اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله Paham raja nih? Di nomor loro ini paham apa ora? Gak kok iku. Ya dereng gak ngono aku ora paham kok isin nih. Kira-kira nek sampean di duit 50.000 termasuk sithik apa akeh? Sithik. 50.000 sithik lah sing beras sepiro niki. Padahal ngono 40.000 ana 20.000 wis 50.000 iku sithik. Konggone duit sing sithik niku wau to kenyataane panci jatahe rokok niku sukun spesial. Sukun spesial piro 16. 17, 28, 29, 30. Oh, 28 usaka 29. Mulane diseketu dibilang sithik. Ngeten. Nek kanthi sithik temenan niku, masalahe lagi kalau rokoke wae wis 28. Lah kok nggo duit sing sithik niku nalika akhire sampean gelem ngetokke. Nggih. Ya Allah Gusti kula ngapunten Gusti kula tak rodok poso, rodok mekak cangkem nek biasane kula niku rokoke sukun spesial. Kula tak jarak Gusti kula kepengin nindakke amalan panjenengan. Amalan ingkang jenengan anjurke arupi sedekah sing ngetokno kok barang sing namung sithik disikapi akhirnya nggo tuku rokok senior kretek. Oh nggih, nggo tuku rokok senior kretek. Regane 13.000. Nek tinggu tuku sukun ijeh 21.000. Terus ya diseket gitu sukun kan 21.000. Jan. Wah, ngono lho, Jon. 21. Nek dienggo tuku senior kretek. Ijeh kok. Ijeh 37. Dadi butuhe rokok 16 yo hasil ngebule hasil sarana kanggo sedekah ngoten disikapi. Lah kok ngene barang sing sithik sing niku lho dimeno iki anjen aku tak genaon. Siap ya? Wah, ora siap lho. Potongane ora kepengin sugih kok nggih. Lho nek kepengin sugih niku ya siap, masalahe nopo? Kanthi barokah sedekah sing dipotong konggone jatah rokok sing asale 29.000 malah 13.000. Untung pinten? Turah pira 29 dijemput 13. 16. Oh, tinggal sedekah walah ya masuk aja. Sayangi gak siap. Nek gak siap galah, ndak melarat. Mau anjing wis karuan lah. Mau sugih kan masalahnya. Lho mau sugih ngoten niku. Aja nek kok udut. Oh paling ora ya jambu ya gelem, tenor ya gelem. Ngoten carane. Ning sayangi niku napa ya krana le udut senior krana ngirit ora kok gak kok krana arep sedekah. Sing nomor 3 age sedekah krana kuwatir pot wektune. Wah, lak rauman iki kok aku. Wah iki ngene ora menjangdang aku ora uman kacau iki rauman. Ora man wektu. Rauman ya malah kebenaran. Sing nomor 4 bersihake sedekahe krana wedi medhit. Ora wedi diarani wong medhit mboten. Wedi nek diwilang pangeran termasuk golongane wong medhit. Nek sing milang menungso nek tenang mawon sampeyan. Soale padha-padha medhit jangan saling mengganggu. Ya.
utawa sesama medit dilarang mendahului. Jadi kuatir diwilang medit dening Gusti Allah, ora kok kuatir diwilang medit menungso. Diwilang medit menungso nek sebasa tenang mau. Jadi sing nomor sekawan bersake sedekah krana wedi ditegese mewake sedekah kanthi sedekah sange atone kang bagus-bagus ora saking kang olo-olo. Nono Allah Ta'ala iku dawuh sing artine sira aja padha nejo arta kang olo arep sira sedekahake sedeng sira iku ora gelem ngalap arta kang arta iku yen sira ora ngrumati nggih ora ngremake mripat. Artine wis perkara sing denger perkara niku mboten bagus kok digunakake. Kecuali nek gak ono liyane lho nggih. Sira kabeh ngerti ya yen Allah Ta'ala iku sugih ora butuh sedekah nira tur kapuji-puji. Sing nomor 5 gelem mewake sedekah ana ing tingkah delikan krana kuwatir riya. Nggih, nek sedekah gak dadak disiar-siarno. Cukup kondo nek hamba Allah. Krana apa kuwatir riya. Riyen ceritane Talib niku guru kula teng madrasah mriki. Riyen niku wonten napa nggih juragan kaya namine Kaji Ma'ruf. Nggih. Cerita beliau Haji Ma'ruf niku nek awake sedekah niku ditulisi. Nggih, upamane nang nggone Mbah Mul kanggo Kang Mulyono. Gak ora usah ditulisi bae Kaji Ma'ruf mboten. Nggih. Ceritane jarene ngoten. Ceritane Talib niku. Kula eling zaman sekolah riyen. Sehingga beliau niku akhirnya menamai salah satu putrane niku dinamai Ma'ruf. Nggih. Karena kepengin duwe anak sing loman gelem sedekah sing bangsa siri. Lah ngertine niku dumadakan barang Kaji Ma'ruf muntilar akhirnya kok duit sing biasane jatah kanggo wong-wong niku jebule ora ana dewi. Nah, akhirnya kemenungsan berarti nek ngono ya Kaji Ma'ruf. Sing nomor 6 aduhe pangundat-undat krana kuwatir rusake ganjaran. Nek ngenten iki biasane kula rada kecangkeman to nggih. Mulane niku bukti loro ati ini buktine woe temenan mbok ora. Niku kenyataane nalika tapi Kang Nur niku sing marai Kang Nur nggih mboten kula. Kopi apa teh? Kopi. Kaya titip gula kopi rene. Loro sing dimono tuku kok kopi tuku gula ngoten niku jeneng pangundat. Ngundat paham sih. Hei. Ngono ku ya lara ati. Wah, ketara terus lunga tuku kopi tuku gula berarti lara ati krana diuneni ndalah sing nguneni mboten kula dadi kan sedekahe kan jek slamet kan ngoten nggih. Kebangetan jon jenengane kala ora aten jon. Nggih. Batal-batali nyamal krana pangundat. Sing nomor 7 mekek ati saking gawe gelo saking kang disedekahi krana wedi kedosan. Krana wedi kedosan. Ngene iku mang nek ora sekolah biyen tak bantu wah repot. Repot. Mulane kula jenengan iki ampun tuwa-tuwa. Nggih. Sehingga bangsa sedekah niku akhire tumrape posisi sebagai seorang
jarine wong tuwa niku rawan kecelakaan. Ya jane ya ora kok terus napa nggih, ya ora kok terus wong tuwa bloko, ya asline nggih kabeh. Bojo nggih ngoten. Nggih, mulane sampean tawari sedekah sing pol kepenak nek sampean niku golongane wong medhit. Apa jal? Sedekah sampean niku iso digolong wong sedekah ning ora tiba wong liya. Apa? Apa jal? Kowe iku diarani diwilang wong sing sedekah ning ora tiba wong liya. Karena tiba diwehno nang ngene bojone dhewe. Dadi jatah napa nggih? Maisah pangupa jiwa. Nggih, tumrape bojo niku sedekah. Kan tibane sampean dhewe, krana sampean ditukono iwak pindang ya sampean, ya sing mangan ya sampean, barang tekono iwak pitik ya sampean barang. Sayangi sampean kula jenengan iki wong lanang ya terutama nek ngerti bojone niku kaya nggih, aweh dit bojone niku rasa krana didik dhewe kok tenang ae aku. Kan nek nang njaba gaya aku ngebosi kancane ning nek aweh jatah blonjo kanggone bojo niku nggoe padahal niku sedekah niku toh akhirnya tiba awake dhewe. Ping pira Dur? Lho ora tau, astagfirullahaladzim, naudzubillah nggih, padha jane. Nggih, padha, tapi niku sedekah. Nggih. Ya sedekah nek bakal sedekah iku ana sing luwih nuk timbang niku. Apa jen? Apa ya? Lho kok duka, potongane kok kaya ora tau. Tapi sedekah niku kelon sampean nggih mbuli bojo. Jane sampean keloni sedekah penak sedekah. Nggih. Tapi wau kondo sing rawan kecelakaan niku wong tuwa. Karena pangundat-undat. Nggih, krana pangundat-undat. Nggih. Dene kok pangundat-undat. Dilalah anake niku rada bedhik. Nggih, kawit jenom mula sampai ndi bojo dilalah. Nggih. Medhite ra karuan karo wong tuane. Depong ngono mbiyen. Nggih, niku batal-batali ngamal. Mulane sampeyan nek pas ngoten niku hati-hati pokoke. Nggih. Soale kan kula jenengan kan ngadep itu tuwa. Depong ngono mbiyen tak peletet kowe nang weteng lho. Nggih. Es repot. Nggih. Jadi nggih ngoten-ngoten niku pripun? Pancik kasunyatan sing kedadian tenggene kalangan awak dhewe kan ngoten-ngoten niku. Lah bentuk ngoten niku nggih diusahani kepiye bisa yo napamane gak iso ilang blas yo paling ngurangi. Wa alam. Babu fadli syahri Ramadan.